Panase ya Allah. Solusine apa iki? Kok rono kuwi ra dodol es. Kok solusine es ya nganggone jilbabe iki nggone oli hijab sing bahane jersite. Kok malah es watuk we. Mending tuku ki awet, duwite awet, awete nggo jilbabe kok malah tuku es watuk kapok. Yo iki nganggone jersey ITY ITB, jersey grade A sing dingin ya toh 2 layer ra bakal terawang ya toh. Wis nganggo rajut-rajut, wis nganggo bordir ya toh. Deloken manis banget. Nah, ready 10 warna jenenge apa? Jenenge Hudi Kusuma. Oh kok es, es terus.